teko sini lho bolo. Ki JLS sini iki. Kayak kono sini kono. Ki ngisor kayak JLS e. Ki tenger-tenger nang kene iki kabeh padha. Keren. Ki nang kene ya enek pemandangane wong pacaran iki. Ki pemandangane wong pacaran kuwi enek. Kanca nang ndi iki? Pantai. Mosok ning pantai. Oke. Wah, kalau pantai ini ya. Kayak lembele ning dhuwur kono kae iso lho. Tapi waduh aku nih. Papa. Apa? Aku nak pantai kono lewat te kono. Iya kayak ame kayak akeh wong kae. Aku mau. Aku Ya dalane sing ngene iki suasanane. Kayak saderet kene iki buakul kabeh. Iki mbok dene. Nek ayang ya. Coba tahu. Oke, suasana nih. Hari Minggu rame lancar iki. Kayak nggak nyantai, nggak tengah-tengah rebo enak ini sana. Oke, pada turun-turun kabeh. Nang ini yuk, antar nih gini. Wes sekian dulu. Wes hawane ngene iki ora ning ndi mek lungguh ning kene. Matur suwun sampai bertemu kembali. Apabila enten kekirangan tindak tanduk trap susila ingkang kawula ngaturaken kula nyuwun agung isih samudra panget sami. Lokasi JLS ini Tulungagung.